Ket mau kok. Aku mboten nggih, matur sembah nuwun, iki tepuk tangan wujud apresiasi Nggih, warga. Leres, leres. Ngaten lah menika kantun kantun piyambak. Nggih. Nah, niki so. So. Nah, niki sing paling apik. So menika Ya. So. Kadeso. So menika sedekah. Nah, Sedekah yang dikeluarkan warga untuk pagelaran wayang yang meriah malam hari ini. Ngerti ra piro? Ora ngerti. 90.000 per KK lho iso nanggap wayang hebate kaya ngene. Iso ngrawuhke Kang Gareng sing paling ganteng dhewe. Yo ora, Mas Gareng kok ganteng ki yo fitnah kowe. Menika nggih mugi-mugi saya dangu, saya mundak taun warga masyarakat Lerep tambah guyub rukun. Amin, amin. Tambah sasi tambah kathah rejeki, tambah minggu saya rahayu. Mundak dina sedaya warga masyarakat Lerep tambah bagya mulya. Amin, ya rabbal alamin. Nggih, niki matur suwun ugi krawuhipun saking Bapak Babinsa, Nggih. Pak Babin Kamtibnas, nggih. Ugi Pak Danramil menika mireng nggih kepareng rawuh. Ning kula akrab niku mriki niku kalih Bapak Babinsanipun. Oh, ngaten. Nggih, menika Pak Bagas nggih namanya. Pak Bagas. Pak Abbas. Wonten, Pak Abbas wonten nggih, Pak nggih. Wonten kok mesti kula iki Babinsa paling sregep sak donya nggih niki kok nggih saestu. Pak Abbas. Sembah bekti kula nggih. kunjuk ngarsanipun jenengan dika sedaya. Akrab wong nyun sewu, lek kula menika Dandim. Oh, ngaten. Lek kula jenenge Karto Dandim niku kondang nggih. Tugas nggih teng Kapol Sek napa? Mboten, nek Dandim niku lak nggih tentara to, Mas. Oh, ngaten nggih. Niku ning Oh, nggih tentara iya. Koramil Nggih, ngaten. Lah ning Koramil. anu lek kula mboten komandan militer mboten. Teng pundi jenengan? Dandim menika dandani Dinamo. Lah niku Oh. lek kula nggih. Dinamo nggih Koramil nggih kula mriku lek dandani lek kula nggih. Niki pun kathah matur ning nyun sewu menika mbok menawi Bapak Ibu dereng tepung kalih kula. Kula Gareng, jeneng asli kula Widodo, griya kula asli saking Laladan Susukan nggih tumut wewengkon Kabupaten Semarang ugi. Kula dipun ngendikaken Gareng Boyolali nggih leres, sebab kelahiran kula menika Boyolali. Mboten ajeng umuk pamer sombong, kula pindah teng Susukan menika amargi awrat dawuh saking pun Pak Ngesti kapurih makarya wonten Laladan Susukan tenggen, nyun sewu mboten ajeng pamer Nggih. tenggen Dinas Kesehatan utawi Puskesmas Susukan. Oh. Mbok menawi warga Lerep badhe nglaketaken pasederekan, mengke madosi kula jujuk mawon ten Dinas Kesehatan utawi Puskesmas Susukan, madosi Pak Gareng Wakatibbilda. Mengke sampun panggih kalian kula nggih. Pak Babinsa ngaten nggih, Pak Babin Kamtibnas nggih. Wakatibbilda. Mas. Berarti jenengan nggih tiyang tersohor nggih. Yo nek tersohore yo rodok, Mas, yo ora tersohor. Napa? Wakatibbilda nggih. Niku kepanjangane napa? Wong ngertose nek SAG sarjana agama gitu, SPD sarjana pendidikan, Wakatibbilda. Niki nggih dijelaske niki. Nggih no. Oh nggih, anu nyun sewu, Wakatibbilda menika wakil kepala penitipan mobil dan sepeda. Oh. Menika tunggale dandan mau dandan Dinamo. Sallallahu ala Muhammad ya Allah. Kakanda iki piyambak menika sejatose mboten awak dhewe sing ditimbali. Nggih lho, sak ndase barang lho, Mas, awak. Awak niki wau kala wau gitu. Dipun ngendikaken dumateng Bapak Lurah gitu wonten miskomunikasi sejatose panjenenganipun Bapak Sigit Arianto. Nggih menika sampun dipun ngendikaken Bapak Lurah hanya berita hoak. Insyaallah dalam perencanaan untuk tahun depan. Ngaten. Ngaten mriki niku dalange ganti-ganti. Sing real dan fix gitu. Niki badhe ngaturi rawuhipun bintang kondang saking Ngayogyakarta. Nggih, ingkang sampun kondang kaloka saindenging Nuswantara. Nggih. Nggih menika asmanipun Mbak Elisa Orkarus. Oh, Mas, Elisa Raurus R Elisa sik sinten ya? Raurus Elisa Swalo apa mau? Pas Nah, lho. Pramila niki nyugata jumenenge panjenenganipun, monggo nyuwun gendhing dumateng sedaya para rencang-rencang utawi badhe dipun support mawi dangdut lan napa pun derek jenengan tak dadekke jenderal saknika. Nggih dumateng panjenengan Mbak Elisa wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken Kang Gareng. Ninggal katresnan so, ninggal. Wah, ninggal katresnan cocok nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa sedaya warga masyarakat Lerep. Monggo, monggo. Monggo. Nyuwun gendhingipun to. Monggo, monggo. Yo. So, kita sambut bintang tamu malam hari ini yang luar biasa dari Yogyakarta. Ada Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, selamat malam macange Pak Yulimpo. Mas apa Om apa Pak De aku panggilnya. Nggih, nek anak-anak wedok kula do muni Om, enten sing muni Mas, enten sing muni Mbah, barang keporo enten lho, Mbak. Nggih, Mbak Lisa, Mbak Lisa. Apa? Yang mawon nggih. Ih, kok yang itu tegesnya apa? Yang kakung lah. Oke. Yang kakung. Kok koyo sepuh banget, kayaknya masih timur, kayaknya masih muda kok. Masih muda, muda membahana. Ya berarti Mas Dik kenging, Mas kenging monggo. Nah, Mbak Elisa, bungah kang tanpa upama ora kaya bengi iki, Mbak. Injih, Mas. Dene desa Lerep niki ngadani kadesa mongko kerawuan panjenengan. Wah. Bentar. Kerawuan itu tuh macam apa ya? Kaya nek jatilan terus ono dileboni sesuatu ki kaya aku demit medi itu. Niku jenenge kerasukan. Lah benten Mbak Elisa. Kerawuan menika suatu kehormatan. Enggak, itu juga bisa misal kita kayak doa bersama menika kerawuan leluhur. Itu aku koyo-koyo itu kayak dari tempat anta berantah gitu loh. Aku nggih dianggap kaya kumara utawa raksasa. Tapi bener kerawuan lah. Menika di hati masyarakat Lerep kados dene widodari. Lho, kados dene widodari. Widodari itu apa? Tumurun saking kayangan sapitu niku jenengan nek kula ya nggih kaya kanggon ya sap ning kudu sapitu. Sap napa? Sapi teng lah. Sap. Gak apa-apa. Rapopo iku penting. Nek ra ono kuwi mubal-mubal ning di papan. Jadi itu hal yang paling penting. Ora penting sapi teng iku. Penting kok penting ya. Ya. Penting kok piye kok? Iya emak aku kok langsung bulet to pikiranku. Kok bulet sebab apa, Mak? Ah iki kok Mbak Elisa kuwi le nembang apik, apik tenan karang wis kaloka kuncara. Oke. Anake nek ngendika jebulane kok ya sugeng dalu. Kados pundi? Lah iki jenengan punika amit nuwun sewu, Mbak. Sampun kininten kula tumambuh ning nembe pindah kula wanuh mijil saking laladan pundi to. Ndak estu tiyang Ngayogyakarta. Ojo cepet-cepet, ojo cepet-cepet. Oke. Nggih, cepet-cepet. Apa tadi bilang apa Mak Cangi? Ulang. Ulang nggih. Jenengan punika kok kula niku kok kadose cubriya ndak estu tiyang Yojo. Cubriyo? Nggih, cubriyo. Ndak estu tiyang Yojo. Tiyang Jogja, nggih, tiyang itu kan tiyang apa tiyang? Piyayi nggih, Pak. Tiyang ki menungso, Mbak, udu cagak listrik. Oke. Apa benar saya orang Jogja gitu? Ya, pertanyaannya apa bener? Ora enten tenggen umbul-umbul pamflet niku to, dipajang kasur. Oh nggih, pamflet. Ya. Niku Mbak, nek muni F idune nyemprot to, Mbak. Pamflet. Terus pundi Mak? Dipanjang pasurya panjenengan dari Yogyakarta. Ning kok kula kok cubriyo kok, Mas. Cubriyo. Ndak estu tiyang Jogja kok ngendikane kaya wong luar negeri ngoten lho. Dalemipun estunipun pundi jenengan menika? Kula dalem, dalem, dalem itu kula kan. Dalem, Dalem. dalem. Oh, Dalemipun dalem, nggih. dalem, dalemipun dalem. Aduh. Basa Jawa ki pancen ngoten niku lho. Ah, mumet aku no. Dalem niku memang ada dua arti soal. Dalem niku bisa artinya itu saya, juga bisa berarti rumah. Dadi jenengan niku maksudnya dalem menika griyane ngoten lho. Nah ya, dalem Kediaman. Saya, rumah juga dalem kan. Dalem, dalemanipun wonten Dalemanmu rego piro, Mbak? Dalemnya menika leres wonten Yogyakarta. Oh. Nanging bapak ibu kipun Bapak, Ibu, ipun. Ya, itu iku sanes dadose nggih kados menika pleketot pleketot. Oh, istilahnya Basa Jawanipun sak gaduk-gaduk brotal gatul. Lekitut, Mbak. Kathah ketul-ketul atur niku di nyuwun agunging samudera pangaksomi. Nggih, samudra. Pangaksami. Iya. Nggih. Oh, jenengan menika dadose katelah piyayi blesteran bapak ibu ngaten apa dos pundi? Blesteran. Kok blesteran Lah, iya? nggih. Kadose bapak Cara pitik jago gitu, pitik Bangkok di ngono dikawinke kalih pitik cemani ya. Engko kan dadine rada semi-semi blasteran ngono. Utawa among kismo dicangkok gitu nandure pelem apa pelem, aduh, ketularan to no. Heeh. Pelem niku dicangkok karo manggis, rasane dadi kaya ana semo manggis. Cara galange niki nggih blesteran niku. Blesteran apa, Mas Yere? Jawa karo gibas. Mula kok rada brang breng brang breng ya. Nggih, aslinipun saking pundi, Mbak Elisa? Bapakku seko toli-toli macange. Seko Seko toli-toli. Kok kaya sok krungu kuwi ya, Mas? Niku garwane jan itu ngendika ngoten to, to. Kayane aku ya Seko duwe. lato-lato. Toli-toli. Oh, yo toli, Toli-toli ya. Toli, toli. Itu daerah mana itu, Mbak? Wah, makane ki nek iso ki sapa Google Map. Sapa Google Map? Google Map, Mbak. Ya. Digoleki, Mbak. Digoleki tulis Nek toli lerep. toli. Terus nek digoleki itu ikonnya di sini tuh pegunungan. Pegunungan. Nek toli, toli. Nah, itu dibuka nggon Google Map toli toli. Wes. Duduh Terus gambarnya. ketemu di Jempeng. Wek, wek. Nah. Nah, di Jempeng, wek, wek. Ketemu kan? Ah, ngono. Itu ada di Nganggo ora. mana mana daerah Itu gambarnya iki kok wit ringin akeh sukete ya. Pancen oke sukete. Oh, ya toli-toli ki akeh sukete ya, Mbak ya. Iya. Kok ora dicungkut? Nggon banyu kuwi, nggon banyu kuwi. Nggih, oh, di daerah Sulawesi. Ya, Sulawesi Tengah. Tempatnya di mana itu, Mbak? Itu Sulawesi Tengah. ya kotanya. Ya kuwi toli-toli Toli-toli. kuwi. Oh, ngoten. Tak nyun sewu Bu, wong kula ki wong desa, tak kira toli-toli ki jeneng dusun. Mungkin Ya, ada kabupaten atau kelurahan gitu loh, Pak. Niki wonten piyayi Jawa Timur lho. Mangke nek piyambake ndang oleh Mbak Elisa, kon saka ngendi kon? Ngoten pripun niku njuran? On pundi sik Jawa Timur? Ingkang Jawa Yang Timur mana? tengah, nomor 2. Nomor 2 nopo dari niki Simpingan. niki? Nggih. Niki bulan Dua niki. ini, iki dua niki. Nomor 2. Samare Ini dari mana, Mbak? Dari Jawa Timurnya mana? Iya. Eh di Cenile di Iya. Konnya ya. Iya itu. Dari Ponorogo. Oh, dari Mbak Elisa. Ponorogo. Iya. Iya. Nggih. Berarti Kang Gareng Nyapa kowe nang kene? Kowe nyapa ning kene? Menyapa. Nyapa itu tuh ngopo? Itu bahasa Jawa Timurnya tuh nyapo. Nek Gitu. basa Jawa niku nggih menyapa, niku basa Indonesia, Mbak. Nyapa ki Jawa Timur. Iya. Oh, enek kok Nyapo kon. Kon tondo. Hah? Ah, kuwi nek wedok. Ya. Ah, nek lanang, Mbak Elisa. Kak kon to. Kalau cowok apa Aduh, panggilannya? wedok kan kon tondo. Toh, kalau cowok itu apa di sini? Cowok itu apa panggilan panggilan anak kecilnya itu apa? Le. Ya, Le nggih. Le. Nek wedok lak nduk. Nek lanang le nggih. Le. Nek wedok kono kan kon tondo. Ya. Nek lanang Kon. Konta. Nggih. Le. Gambare padha nggon tali-tali, Mas. Nah. Le, le. Le. Kok bisa le kenapa? Le itu apa? Kepanjangannya apa? Le itu L karo E, laki-laki yang Edi Penny lah kuwi le. Oh, le, Oh, laki-laki. berarti Mbak Elisa Oh, menika mijil. kota. Ketawa dia, ketawa, ketawa, ketawa dia. Mbak Elisa mijil saking toli-toli kon ya. Tali-tali. Oh. Terus menika luar biasa. Laladan pundi niku, Mbak? Heh? Laladan pundi toli-toli kok. Baleni meneh. Ya. Saiki bukaan Google Mapmu, Google Map. Aja buka, aja buka timbangane kisinan. Mesti gede nggon gambare karo WA-mu kok. Ya. Ya kuwi. Nggih. Nggih, Ya dari buka Sulawesi. di Jempeng kuwi ya. Nek ra toli-toli apa lambelu. Oh, malah kelabek-kelabek Wah, ke iki dalang malah. iki rumah sakit. Ora kajen iki no Karo aku. dalang ora pareng ngono kuwi, Mbak. Nglambek-nglambekke dalang. Lah iki kok lambelu urung-urung mandang kok lambelu iki. Tadi kan aku bilang bapakku seko toli-toli. Iya. Longka dari bapakku toli-toli, yo mbokku seko lambelu. Oh. Tadi bab buka Google Map tadi itu. Bentar, bentar. bukain. Kewirangan iki aku. Lambelu itu maksudnya- Lambek-lambek iki. Itu tempat daerah panggenan Oh, lambelu. tak kira nek lambene dalange gitu. Tuh, Kecamatan tuh. nek kurang Itu cangkem. Itu. Tuk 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 tuk. Tutuk. Ya, Tutuk. tuk tuk wes. Nggih. Iki malah bahas apa sing aku iki apa namanya kita tuh diraket bareng. Nggih. Dongo sesareng-sarengan. Ngaten nggih Mbak Elisa. Ya, Nggih, nggih. menika Niki desa. wau lak nggih rembukan menika wujud kebanggaan. Lerep saged ngrawuhaken bintang tamu ingkang kondang. Ngrawuhaken meneh. Ngrawuhaken. Aku lho kaya leluhur Ora lah. ngrawuhke menika nyuk ya wis tak gantine. Apa gitu loh yang Bisa menghadirkan lah, menghadirkan bintang tamu yang kondang walaupun ini dari luar Jawa tapi ikut melestarikan budaya Jawa. Jadi budaya Jawa itu luar biasa, merupakan tolak ukur jati diri bangsa. Lho niku luar biasa. Iku aja ngantek ditinggalno. Aja ngantek sing ngopeni malah sedulur-sedulur seko jaba negara. Betul, dari Nah, luar nek iso awak dhewe anak turune kabeh do diajari dijak nonton wayang. Anak turune alhamdulillah. Anak turun. Anak turun. Pengen nang Madiun nggon Nih. streaming kleru. Anak turune. Bener kan anak turune. Iya, anak Nah, turune. sama ini apa carane nglestarekake. ngelestarekake Nggih. yang namanya versi desa utawa merti bumi utawa kadesa. Nah, iki dilakoke turun temurun. Dinggo memberikan rasa syukur kepada yang sudah memberikan kita rezeki, yang sudah memberi kita makan ya kuwi Ibu Bumi. Carane ngono lagi dibalekke nganggo cara tirakat bareng sareng-sareng. Sareng-sareng. Ya. Menika melek-melek sedalu Melek. atas. Melek, Mbak, mboten melek nggih. Melek, melek sedalu natas. Ngaturaken menika. wilujeng rawuh nggih Mbak Elisa, ngaturaken panuwun panjenengan kersa tedak amberkahi teng mriki. Tedak. Nggih, kok nek muni ngrawuhi kok ndak kleru meneh kok. Heeh, tedak amberkahi. Jenengan paring berkah gitu. Sampun ditunggu-tunggu dumateng sedaya warga masyarakat niki ket wau do bengoki teng kula. Sedaya kadang panapung krida ingkang sampun kepareng meratitisaken lumaksaning adicara niki. Ayo Mbak Elisa mana? Mana? Bawanya mana kok? Jenengan iku disuwun bawa Kakanda kala wau seratane napa? Gubuk asmara. Jane Nah. sing disuwun niku kula napa bawa? Sing jelas. Si, nah. Jane sing diundang ki aku apa bawa? Kok Iki mau kowe sing kleru dijaluk meneh. bawa? Maksudnya jenengan kasuwun nderek amberkahi dono suwanten, gitu. Kok malah kon dono aku ning kene golek duit kok malah. Oh, nggih. Mas Burhan, Dalem. leres jenengan kedah mengklarifikasi dengan bahasa-bahasa yang indah. Iya. Sebab dalu punika punika kathah saking sagung para senior kula lan panjenengan sedaya anggota saking Permadani Pergulo, Bregulo Pak nggih. Bregodo. Bregodo Bergodo. nggih sami rawuh. Permadani. Kudu hati-hati. Kok nek kula klera-kleru bae wau ngrawuhaken niki dikira leluhur gitu. Nggih. Kumara. Nggih. Nek Bawa. kakaken. Bawa, Mbak. Bawa. Ah, Bawa menika dumenungsa jenenge bawa menika sanes. Apa? Menika tegese pucukan tembang. Nggih. Pucukan. Apa ler jelaske piye iki? Pripun iki? Pak Warsito terus pundi? Ampun pucukan. Oh, maksudnya awalan kan. Awalan, Awalan nggih. tentang itu Leres. mocopat itu yang depan-depan itu kan. Ngaten nggih. Nah, Niki wonten nggih menika bebungahipun tumrap panjenengan sak rencang, monggo Mbak Elisa dipun tampi. Mergo Kang Gareng mau kleru. Piye? Eh, kleru sampean kon milih amplop apa dhuwit, malah pilih amplope. Oh, Kang Gareng. Ya aku yang milih duit. Saya kula ajeng tanglet. Gimana apa? Swantene sapi napa? Ya. Suwantene sapi. Nggih. Tergantung awan po bengi. Duh, duh, iki beda. Iki anyar iki. Anyar niki. Yo. Nek siang, nek siang. Awan. Nek siang. Heeh. Nek siang ya ah, ngono. Ah. Nek bengi ayo to. Oh. Aduh, Eh, ayo dang. Marai ingin nggih monggo, Pak, kalah aku. Matur nuwun. Eh, Kang Gareng, Mbak Elisa ki mau to Nggih. karo kedip mbek aku. Eh, Kedip ini karo senyum, kalah aku nek wong wedok. Jenengan kan mau, ayo digoreng dite ngono to. Kak, ayo jenengan tetep tak waneni. Ini Mbak Elisa karo ngedip ini Ono karo jenenge yo Mbang Ngene iki. Cinde Mbang Cilaban. Mboten ngoten. Oh, beda-beda. Ancen nek wong wedok ki ngene ki lho, open nek karo ruwet itu. Kate bener Mbak, swara sapi awan ro bengi beda. Ya. Agek nyun sewu lho, regetane iki lek diguwak kuwi lanang ro wedok ya beda kok. Kok iso beda? Sapi lanang kuwi jenenge letong. Oh, Nek wedok nduk tong. Lah, nah, Oh, gitu. Pitik ya beda pitik. Pitik apa? Pitik lanang ki lencung. Lencong. Nek wedok nduk cung. Lah, iki beda. Nduk cung. Wedhus ya beda lho, Mbak. Kalau wedhus Nek wedok kuwi srintil. Lah, nek lanang jokontil. Lah, oh. Nek Perdana Menteri Amerika Serikat ngerti ra? Waduh, adoman to, Mbak. Mbok Soale utekmu isine telek kabeh. Anu nyun sewu Mbak Elisa nggih. Matur nuwun nggih. Anu niki nyun sewu Mbak Elisa. Umpami Mbak, umpami menika. Nggih. Anu jenengan medal saking dalemipun. Nika ning ngarepan menika wonten letong ijek anget ngoten nika. Lah nika jenengan bacot kesah napa mlebet teng griya? Aku to. Nggih. Ya melebet. Mlebet nyang omah neh. Mesti arep jimuk apa jimuk mangkok dipangan mesti ki wadah letong. Heeh. Aku mending gur ning pikiran kono dipangan. Ora arep tak wehke kancaku sing senengane nggo wedak putih kok. Kuwi mau. Iya. Koncone nggih. Soale jarene wis suwi banget kepengin sing jenenge sing anget-anget kuwi mau tak jupukke piring, tak serokke nyoh. Tak Matur suwun Mbak, jenengan retos pancen kula sok golek ngoten niku ajeng kula pakake dalange. Tekan dalan. Gubuk asmara menika nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara dipun bawani saking hamba Allah. Lah menika. Hamba Allah. Ora kersa Ora nek disebut. tulisan. Nggih, ora Wah, kersa niku itu kehebatan jenenge carane tangan pengen memberi yang sing kiwa ora Ora Aja ngasih ngerti. Rp150.000 matur sembah nuwun menika ngluhuraken kabudayan. Pramila pun dongaaken kanthi 150.000 menika saged malintu dados 50 yuta. Amin. Saged minangka mbikak lawanging swarga. Amin. Monggo lawang swarga naming 150 Bapak Ibu. Monggo. Waduh lho, langsung ta. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Kae lho, yo iki Mbak Elisa tulisane. Oh, jangan nginteng-nginteng lah. Minta lagu Sesideman Bless Bowo. Caping Gunung Bless Bowo saking Kusmanto. Pak Kusmanto nggih. 150. Nggih. Matur sembah nuwun kabuka meneh lawang swarga. Iki ngopo kok Tak wacane sik iki lho, bener ora? Ya deloken. Pak Kusmanto menika bonus menika kagem Mas Gareng susukan ngono kok kan. Nggo tuku mori. Nggo muntel dalange ya Mas. Gelem ra Mas? Wah, modar iki. Aku dikei jatah sing letong, wis oleh letong, wis oleh mori. Hebat Pak Kusmanto iki gawe layak malah digoki gambar BMW barang to Mbak. Lah di BMW di. Oh wis menggok Mbak, wis menggok. Heeh. Menggok barang lah. 150. Ya, ini apa dulu yang Gubuk tadi Asmara Gubuk Rien. Asmara Nggih, Rien. kalau wau. Tanya, nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Tepuk tangan. Kang Gareng, Oh, Mas, tepuk tangan. Nek pas omong lho, nek pas omong ting curune terakaruan genah yo. Nggih. Tapi nek pas bawa kok apik tenan suarane. Lah piye ben nang ngomong popo aku nyanyi sing ben Nyanyi, sing nyanyi, nyanyi, nyanyi. Istimewa. Yo. Nggih, nyanyi ya. Nyanyi. Mek meneng. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Jan warga mriki saestu lho. Iki saiki nek nganti muni, engko berarti apa ya hukuman? Iki masalah mori karo telek mau kok. Ora. Lingsem yen kemutan lelampahan kang wuri. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Niki mau bawa kagem para pinisepuh yang sange. Nggih, leres. Iki gandeng le mirsani enten anak-anak. Lah iki kok gadhe ngaturaken bawa spesial kagem anak-anak. Oh iya. Nggih. Iya. Satu, satu. Aku sayang ibu iki. Yo. Aku sayang sama ibu. Iya. Apik. Dua sayang ayah. Tiga sayang kakak adik. Biasanya lah adik kakak. Ya. Nek pocong ki tibane kudu guru suarane ki. Iki Nah, iki dibalik. dipirsani warga permadani kok diwalik. Ya. Kakak adik. Ya. Satu, dua, tiga sayang semuanya. Ja. Anak-anak. Buat anak-anak. Edukasi kok, Mbak. Mungkin nek diwarai ilmu iku kelakone kanggo aku rada angel. Cepet. Satu-satu cepet apale. Cepet. Iya. Belajar tentang pocong pakai satu-satu sayang ibu. Bubuk asmara Oke. katur. Monggo Ni Elisa Orkarus Alaso. Buatin ya. Oke. Yen lewat aku kelingan gubuk biyen tak leren ning cendhek kabeh tulisan Jenenge gubuk asmara. Yen nate aku tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso. Abote ketaman asmara. Wiwit biyen tumako saiki. Buka kae kebak cerita. Wayah wangi nganti kakak rino. Kamu ae. hadir nggih, Mbak. Iya. Ya, mriki kita nggon budaya. Dan budaya. Termasuk lagu Gubuk Asmara niki. Niki lagu kenangane para sepuh warga Nglerep. Ngaten nggih. Kok kenangan? Golongan lagu kenangan biyen ki yang-jangan rung usum hotel, Mbak. Dadi do turut gubuk. Oke. Para pinisepuh mriki ki biasane do nulis angka 57. Kok kenapa 57? Lemekan suket bantalan watu. Lah Oh, Walah, ceritamu dhewe mesti. Ora, aku lemekan mantol kok, Mbak. Maksudnya tek udan ngoten lho lerene. Oh iya. Iya. Catetan sakjroning ati kata lumpur kaya ati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Siji ro siji, siji ro siji mas. Yen liwat aku kelingan gubuk kae nate tak golek ning cakak tebak tulisan warna abad tondo isih rawan. Senenge gubuk asmara piye Gubuk kae iki wiwit yen lumaksa saiki gubuk kae wayah wengi nganti kakat rino. Catatan sajroning ati jangan tunduk saya ati Ayo, ayo, aku kowe dadi garwa. Gubuk asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Sampun. Iya. Laju menika minangkani panyuwunan salajengipun Kalau mau. Menika saking Pak Osmanto. Nggih, menika ngersakaken sesideman kalian caping gunung. Caping gunung. Nah, caping gunung dulu apa sesideman dulu? Ini juga cinden bilang-bilang nih harus dicoba siji-siji. Dicoba setunggal-setunggal. 3, 4, 6. Nah. Kang Gareng mbok menawi pitepangan kali Mbak Elisa dumateng rencang-rencang swara. Oke, niki sekalian sama bowo, sekalian pitepangan gitu ya. Nggih, leres. Sambil menyelam minum air ya. Sambil Blokok, menyelam minum air. Ya. Pende blebek-blebek. Blebek-blebek kok. Oke, dari pojok sebelah sana namanya siapa? Bareng asma sinten, Mbak? Oke, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Gareng. Sugeng dalu anakku wedok cah ayu sing ayu-ayu dhewe ah. Cintaku, sayangku. Muah, muah, muah. Alah, alah, anak-anak kene aku anak wedok ya. Anak-anak iki dadi aman, aman anak wedok ki aman, Mbak. Ya. Anak kene adem ngono kan biasanya terus ngantuk. Bubuk kan dikeloni to. Ngantuk urung? Oh, ya Ayo. alhamdulillah. Tekan kon. Namanya siapa? Nggih, nderek Cindy Rahma. Cindy Rahma. Ya. Nggih, di dalem pundi? Dari Boyolali. Oh, bajul kesupen. Nggih. Boyolali. Kok bajul kesupen ki? Basa kromo, Mas. Boyo ki bajul. Bajul. Oh iya bener. Lali kesupen. Nggih. Bajul kesupen. Ya, ning nek Salatiga aja terus dadi entuk 7 lho, Mbak nggih. Lah kok saged. Salah telu ki Salatiga. Angsal gitu ya. Anu Boyolalinya mana kok, Nduk Cindy? Nggih, kula bagian Gunung Merbabu. Weh, Gunung Merbabu. Nggih. Nggih. Ampel. Ampel. Nggih. Oke. Sing bau reksa kaki Gunung Merbabu. Karawohaken. Kerawakan. Oh, lagi ya. Masih sekolah enggak atau udah selesai? Sudah lulus. Sudah lulus ya. SMK nggih. SMK apa dulu? SMK 1 Boyolali. Oh iya, itu jurusan apa itu? Jurusan perkantoran. Perkantoran. Iya. Oh, iso nyinden ya. Oh, yo namine niku bakat. Oh, kok. bakat ya. Biasanya nek ngantor ya dia ngetik-ngetik, sekretaris gitu kok yo mas, eman-eman gitu kan. Ngetike yo kuwi yo Mbak eman-eman karo yo Mas yo. Oke, Oke. makasih Mbak Cindy. Mbak Kasih Cindy dulu Ampel suaranya. Boyolali. Kasih suaranya satu larik ya. Gowo nika sing Gowo, sing gowo. depan nggih. Iya. Sing depan, monggo. Apa Ya, tak gunung? sama gunung dong. Oh. Di jengkleng kamu tugasnya gitu loh. Nganggo jengkleng, Mbak. Iya no. Anu, Nggih. nek jengkleng ki aku wingi ning Nganjuk 500.000 ki. Ki mung piro ki? Nganjuk. Kowe mau saka ngendi suk-sukan kan? Heeh. Tekan Semarang yo cedak wae ora lewat tol lah. Aku Yo liwat iki rakyat lagi susah lah 25.000. Aku ki liwat. Ning aku mu liwat tol lho, Mbak. Hah? Tol. Kok tol? Kok lewat tol? Tulisannya apa? Tol. P Tol. T O L. Iya. Tol. Tol. Lah ngopo kok dadi tol ngerti sebabnya lah? Apa? Karena mengambil dari surat Al-Fatihah sirotol lah kuwi. Jalan yang lurus. Ngono. Oh, jalan Kuwi jalur. dalane wong lanang, Mbak. Nek wong wedok til. Oh. Til janah, pintu Oh, oh. menuju ke surga. Surga di bawah telapak kaki ibu. Ibu. Ngono lho, mula Nggih. til ki nggone wong wedok. Oh, mulane. Til janah. Nggih. Kamu lewat apa? Janah Lewat jalan. Lewat dalan Surga niku lho. Bayangane nang liyane lho kuwi. aku lewat dalan bekasaan wae nek ngono. Lanang ora wedok ora. Nah, Lerek sebelahipun belum, ini kok kasih bawa lah satu bawa. Oh iya, bawa sik, bawa sik. Oh, nggih. Ya. Apa sampe gunung? Sampai gunung, saben Saben bengi Nggih. nyalang. Nggih. Belajar nggih, Pak. Oh nggih, mengke Oh, diajar iya. sareng-sareng. Ini tuh semua belajar. Kita tuh sampai tua belajar terus. Terus ora neng. Tenang aja. Saben bengi nyaman Konang. Ini jembleng, jembeng apa ora? Ngagem jenggleng mboten Bapak Ibu? Ngagem. Oke, yo yo yo. Alah gayamu kakean pemanasan tekan gone ra tekan lah. Yo, ra penak belas, ra penak Tapi belas. ndak belas jare. Iya. Jan. Mongko aku Karena nek wong lanang ki menang gayang ning awal gitu. mongko lho Mas, Oh, oh. aku mesti dijamuni karo panjenenganipun Bu Juwariah lho. Bu Juwariah menika Sing adang teko. Oh, Aku dikei jamu Jamu jel apa? jelgir Apa jelgir apa? jelantah greh sak cendok diombe turane dioles-oleske kuwi. Wuhuhu. Ramon iku. Oh lah. Gak bunyi kok. Sajake jan bermasalah karo tukange nganu. Coba nek ganti adune. Ini siapa namanya nih? Nah, Ini kan cantik kan. Siapa tahu emang itu nggak mau kalau sama aku ya kan. Menawa mbok menawa. Kamu sebelah sana ya nanti, biar Ya. dijengkleng sama dia, biar bahagia dia jadi cowok. Jenglenge loro. Ya kan beda, madep rono madep rene ya. Ini kamu siapa namanya? Aku belum Ya, tahu ditepangan loh. dulu. Dikenalin dulu dong. Sugeng dalu sedaya mawon. Sugeng dalu. Yes. Nah, mawon. Oh, itu kayak ngono kuwi. Ya lo, lo. Ya. Eh, mbok muni. Mak kluthek lho, Mas. Ramune ya. Nggih. Anu, asmanipun sinten? Oh, nggih, nderek tepangaken, nami kula Dewi Tri Astuti. Siapa? Dewi Tri Astuti. Dewi Tri Astuti. Nggih. Oke, Dewi itu maksudnya bidadari. Tri itu tiga, kamu anak nomor tiga. Nggih, leres. Astuti itu apa? Nggak tahu. Astuti itu selalu setia. Oh, Kesetiaannya tinggi. kesetiaannya tinggi. Oh, bagus, bagus. Panggilannya Dewi apa Tri apa Astuti? Dewi ya. Oh, Dewi. Oh, Dewi. Nggih. Baik, Dewi. Rumahnya mana, Dek Dewi? Kula Temanggung, Candiroto. Oh, nggih, kok beda dengan saya, nggih. Anu, rumah saya tidak saya bawa, nggih. Ah. Tidak darani keong kok nak digawa. Nggih. Kamu bisa bawa ini nggak? Kenapa? Caping Yang gunung caping gunung ini. Kasih lari yang kedua. yang kedua. Yen memanjang. Yen memacung. Kula niki memacung. tasih belajar ya, Oh, enggak apa-apa. Kita semua belajar sampai tua kok. Anu, sekolah kelas berapa toh? Masih sekolah ya? Nggih. Kelas berapa? Kelas kalih SMK. Oh, masih dua SMK. Mungkin Nggih. pami klentu mboten napa-napa namine belajar kok nggih. Nggih. Monggo dicobi, dicobi, Mbak Dewi. Tapi bakunipun Nyi Elisa, Ya. agunging pangapunten mboten ateges kula nyandhet. Niki lak kala wau kagunganipun Mbak ingkang mijil saking Boyolali. Sindi. Ndak guna dungkap mangke nyahak wewenange ngasanes kan mboten sekeca. Monggo, Mbak. Oh, Kersane dipun lajengaken kalih Mbak Rumi. Oke, berarti- Oh iya, langsung Ponorogo Berarti dulu. Jenok Dewi khusus gejenglengan toh ya, Mas? Khusus jengklengan. Nggih, Ya, kamu leres. sebelah sana ya. Ya. Ini biar nanti dia mencoba jengkleng sana, jengkleng sini. Nanti kalau sini nggak bagus tak tes. Iya, lir gumanti monggo Mbak Nada Citra ingkang mijil saking Ponorogo. Ponorogo. Ya. Yen memajang. Loh, polae. Alah alah alah. Ah, polae. Koyo ya oh ya. Panggah ora muni. Weh. Berarti isone muni ning ngajengane Mbak Elisa. Dan itu harus melimpe aku. Aku harus nggak sadar. Kalau aku nggak sadar bunyi dia. Kalau aku sadar nggak bunyi. Apa itu, Mbak? Lah ya aku tadi Nek nggak. sadar ngene ra muni. Tadi aku nggak sadar. Heeh. Kan? Coba Mas Prono. Ketika aku tidak sadar, Ora muni, tiba-tiba panggah ora muni. Jajal nek ra sadar. Kan. Wah. Munine nang kene. Ora, nek tak Oh, kira aku jebul yo beda, Mbak. Iya. Ora muni. Ora muni. Oh, tergantung adunya ya. Iya. Iya. Anunya opo? Adunya, adunya. Nah, Adunya. lir gumanti Ibu sinten niki Ibu? Anu, niki wau asmane sinten durung tepangan lho. Oh, nggih Mbak. Kalau cuma lemangan Tiongkok tuh. Tok Ya, tok tok sak bawonan. Heeh. Itu diseni. Oh, gitu-gitu. Ya dulu saya, dulu Ya saya. dilek, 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 dulu, dilek dulu, dilek. Nggih. Dilek kok, dilek. Iya. Tak pikir mau kan jenengan lewati, jadi kula nyempetne mangan. Oh, nggih. Daripada loro omah gitu. Sinden ini jen pinter ya, kadang-kadang nyempetke mangan. Kalau merem juga kadang-kadang disempetke kiwa dulu, nanti kendan pengen gitu. Sinden tuh kayak gitu, curi-curi. Piye piye kok. Tidur itu ada tekniknya. Kalau Oh. ngantuk sinden itu jangan sampai tidur gini, nanti dia sampai nyangkut ke belakang, jadi kanan dulu, baru kiri gitu. Siji-siji. Dicicil. Nami, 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 nami. Nggih, nderek tepang nami kula Nada Citra. Kowe Nada Citra. Nggih. Panggilnya Enada apa Citra? Nada. Oh, tak kira Mbak nek Nada Citra. Kang Mas Gareng jan dereng manuh to. Nggih. Mbak Nada niki spesialis jaipong. Wah, Ponorogo reoke. Wah. Dari mana? Dari Ponorogo. Ponorogo tadi udah Ya Allah. Kok Si, ya lali. si concentration. Ya aku yo mudengku kok Boyolali wae bulat kok nggih. Dari Ponorogo. Nggih, leres. Ponoragi. Ponorogo aja dibasake. Ya. Aku Semarang dadi Semawet. Oh iya. Kene ning jenenge Mbah Ro dadi Ambarawet. Gak boleh ya. Bedono dadi Bedandet. Nggih. Jambu dadi Jampet. Nah, nggih. Judune jambet nggih kleru. Mbak Nada kasih satu lagi apa satu aja? Apa dua? Satu gantian gantian. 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 Kamu mau makan lagi ya? Boleh. Iya, terus kan nggih. Lanjutkan. Kuwi salah aja dimut nang pinggir kene Mbak Ruby. Oh, iya. Kaya wong nginang. Nanti di gitu. Dewi siap tak jenggreng lho ya pokoknya Ya. ya. Nggih. Nggih. Beda iki. Levelnya wis beda iki. Yo! Hey! Yo! Sik, Mas, oke, Mas. Mbok gen tekan nggone sik lagi kleng ngono to, Mas. Heeh. Apa wis jamu yo ngareng ayahe telu iki. Dia milih itu, kamu suruh yang aku gitu loh. Iya. Rada nyedak nah. Yo, tak dlang tak. Bos. Istimewa. Endinge kudu nang kene. Ming sak bawa caping gunung iso jenglengi wong pirang-pirang ya. Eh, aja nyenggol bokong to. Jek yahene barang Oh. kok. Engko nek wis rampung. Bang, iso gak oper. Kau nggak mbok kena tak entuk kayak gitu kamu pilih-pilih lah yang cantik-cantik, yang muda-muda kau pilih, kau perkenalkan yang nomor 3 kau perkenalkan Nah, itu perkenalkan dulu. pilih-pilih kau. Bansi Bansi wau. bansi ladan. Heeh. Anu ki bekasku, Mbak. Ya aja Eh, eh. ngono. Jenengan ora sadar ngendika ana garwane jenengan lho. Iki engko masalah Bu, kancingi lawang mon Bu mangke Bu. Aman, Eh? aman. Aku dikunci serep. Oh, Udah nekat tenan. Nggih. Cek, menika asmanipun Mbak Woro Mulasih. Menika mijil saking Leladan Kaliwungu Kabupaten Semarang. Ya. Dhisik niku tangga desa. Ngoten. Nggih. Saiki Pernah PDKT tapi gagal karena beda kepercayaan, Mbak. maksudnya anu agama beda Bukan. apa? Saya percaya kalau dia itu mencintai saya, Tapi? sementara dia itu ternyata percaya bahwa dia itu tidak mencintai saya. Oh. Cetora seneng. Iya. Mbak Mulasih Mbak menika Mulat. Putra Nggih. Romo Haji Suyatno. Nggih. Nggih niyaga pepunden saking Leladan Kaliwungu. Ya. Wis men wae. Ampun gumujeng nggih. Ini Apa? dikenalkan nggak? Nyanyi sik engko lagi. Oh iya, Nah, siap. monggo. Tokno suaramu. Suaramu kok pakai A. Ha, ha suara. Gen mantep wong piyayene yo gedhi. Eh, apa lho? Rana, Kene wae. iya aku. Ket mau kok mandek ning kene wae. Marah kaya wong barek etedal. Halo. Jar ngapa? Kenalan. Hah? Kenalan. Kenalan. Iya. Nyong. Iya. Oh, Rika arep kenalan karo Nyong. Oh, Iya. Bahasa apa Rika Nyong? Bahasa Rika Nyong Wono ki sapa? bahasa Temanggung. Kulonan, Kulonan. Ya, bahasa niku Banyumasan. Bahasa sak kelene Rika ki ayo temen ya. Alah. Nuwun Lah iya, lah. lah. Wong pertama sing ngene ki Nyong ayu lah matur Lah nuwun. iya Rika ya mletek dhewek tanpa dimek-mek ya Rika. Iya, nyong wis pletek wis mau rek. Lah iya, anu tungkake mletek-mletek. Iya. Ya. Namanya siapa ini ya? Ya, nama saya Devi. Mbak Devi. Devi. Dalemipun pundi? Ah, saking Belanda. Belanda. Titanono. Pisan meneh aku babaran aku. Eh, Titanono pisan kas ngutangke wedang. gajah aku langsung kerucut. Anu dari ora ya aja Belanda kok adomen dari mana? Kae blondo, blondo ki nek ning cara Jakarta itu Belanda, Mbok. Oh, blondo Magelang. Nah, kalau di sana kan Trika. Ah. Pakai asma. Nek Indonesia atau Jakarta iki Belanda. Nek kene, Blondo. Nek kono sega. Sego di sini sego. Sego, ngono ya. Di sini ono, di sana ana. Ana kene ono, kono ana. Nek kono kontal kene apa, Mbak Lisa? Nah, toh. Ya, toh. Mencelat, Ah. Aman sih. Mesti sing dibatin liyane mesti. Mencelat. Nggih, salah sini. Anu saking Blondo. Blondo. Blondo menika laladan. Balen. Oh ya, Oh. Mbak Bawen, deket aja. Mbak Devi dari Devi, Mbawen. Bawen. Oke, next sebelahnya Sebelahnya. Sopermek. Oh, nggih. Iki ora apa-apa wis guyu ya. Mas. Nggih. Belum kok wis. Iki tembang sik kok. Nggih, nembang riyin. Nggih. Bawa riyin. Panas udan Janjine piye Mas, janjine piye, aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Ora. Kamu pipis kan, Mas? Kamu pipis kan? Lah kamu kayak gini-gini. Orang tuh kalau gini-gini Aja kondo-kondo. Mas, ngerti men. biasanya kalau gini-gini Mau neng daleme Budomo, neng daleme Budomo, Iya. wah, luar biasa Mas. Daleme Budomo niku hebat. Kok saged Neng ruang tamu, panganane tumpuk-tumpuk lho hebat. Niku mertandakaken nek badhe nyugata Lah nggih panjenengan. kenggenan transit tok lho mburi, tok gula teh, beras tumpuk-tumpuk lho. Ugi. Ngarep kamar mandi kumbane Budomo. Sik. Piye? Kumbahane pripun? Lho anu niku kan mewujudkan bahwa beliau itu lebih mementingkan kepentingan umum di atas kepentingan pribadi. Sampai tumpuk-tumpuk. Oh, resik lho Mas, Oh, iku lah resik. yo. Oh, tak kira nek. Resik banget. Hebat neng kamar mandi. Hmm. Aku langsung mlebu pipis. ya. Kocor bareng bar pipis kok golek ciduk ora eneng. Lah ya zaman saiki yo toilete wis Yo neng kan ingsun kan wong kesehatan. Wakati bilda puskesmas kita. Kula pun sangu obat kok Mas. Heeh. Kula obat abit. Oh, terus ya, waduh, iki Obat kon njur teneh obat abit ki. Lah enggak. Mending Mas aku tak obat abit ki. Lengendang parel Oh, parel. lengendang kuwi ngilmune macan tutul Mas. Pripun niku maca tutul? Tutul-tutul ken tembok. Wah, rusak. Gilani. Ning ora apa-apa nek kakung isih rada mending. Nggih, anu monggo Mbak sapa tak jelaske malah aku jane kenal nggih. Iya. Nggih, nderek tepang Mas Gareng, Dek Elisa. Iya, Kak. Alah, Nggih. saya warga Lerep nggih. ya. Dalem Arianti. Arianti. Nggih. Saking walah. Saking Sumberjo, Kecamatan Pabelan, Kabupaten Semarang ugi. Sumberjo. Nggih. Nggih. Ampun kleru Sembirjo. Sumberjo Mas Gareng. Kulino iki. Ah, Kulino mampil sembir. Pak Warsito apa niku nggih? Oh, ngoten. Survei. Kulino tindak Survei nek ajeng wayangan menika kan Ah, nggih. Ramadhan yuk. Nggih. Nggih, sing mawon Mbak Ari nggih. Mbak Arianti saking Sumber Pabelan. Nek Iya. ketemu nggih Solo 3. Nggih wong sak Nggih. wong gandeng kok. Nggih, Nggih. nggih. Lah menika aku ra wani-wani nah iki. Ora wani-wani pripun, Bu? Lah, Iya, Elisa. Kita tuh harus menghormati lah. Menika- cara level aku lagi loro iki wis 20 Dados dosa. anu Nggih. sinden senior, Senior menika. pini sepuh, Nggih menika. boten Ning tuwa. Ampun to luwur lho, Mbak. Ora tuwa. Senior, Senior. boten Senior. tuwa. Nggih. Antarane nom karo tuwa sinden ki lak beda to Mbak Lisa? Bedane Nggih, pripun? Bedane sinden nom karo tuwa, nek nom ki mingkem, Nggih. nek tuwa plongoh. Lah niku Ngomong. Kok gitu ngomong jajal nom nom. mingkem to tuwa. Wah. Lho plongoh. Wah. Saderengipun ngaturaken bawa pareng pitepangan rumiyin spesial kok senior. Senior Lah, level Tuwa. kali dosa. Tuwa. Injih, monggo, injih. Nggih, sugeng dalu, Mas Gareng. Sugeng dalu. Elisa. Nggih, Ibu. Injih. Monggo pareng pitepangan kalian warga lereng. Nggih, nami kula Sutarmi. Bu Tarmi. Nggih. Eh, kondang mami, mami. Nggih, Mbok Mi. Oh, Mbak Mi, Mbak Nggih. Mi. Ya. Mbok Mi, menika saking laladan pundi, Bu Tarmi? Kendang Jebrak Getasan Semarang. Sendang Getasan Semarang menika nggih pun perbatasan Nggih. Boyolali. Pramila nyuwun sewu kula janipun nggih sampun tepang Bu Tarmi menika kejawi sinden, menika ugi usaha susu perah nggih, Bu, nggih. Nggih. Susu perah. Oh, Nah, nggih. susu Mbak Mi itu Nggih. yang terkenal itu. Susu sapi. Ya itu kan cap kayak gitu loh. Iya, nek capek, Mbak. Iya. Ngene Bu Tarmi kan dipun kirim teng Jakarta, Iya. menika capek SKM, Apa? susu kental manis. Oh Apa? Lah sing teng daleme Mbok Mi, Iya. menika susu kental kentul. Merek-mereke to, Bu? Nggih. Nggih menika, mengke pados ingin Google susu kental kentul mengke. Nggih Bu Tarmi menika. Anu perusahaanipun ngaten nggih. Pun kedaluwarsa. Kok kedaluwarsa? Susu kok kena. Nyuwun suwantenipun. Anu nggih, Nggih. Sak dugine nggih, Nak nggih. Nggih. Lah petugi mriki Iki mau dilerep kok. Nggih. Panas udan aling-aling capek gunung. Malah arep tari saman Aceh lah. Menyang Salatiga tuku bayem, lerep sedaya ayem tentrem. Neng neng. Tanggung jawab lah. Ayo, tanggung jawab lah. Nadyan wadon. Gene. Anu yo parian to, Mbak, parian to nene no. Tarian tuh tadi habis panas. Teng mriki iki ora apa-apa. Allah, Tenan iki. Jam 1. Jam 1. Wis kadung telat, Ya wis kadung Allah. nanggung jare. Mboten jane mboten masalah ngoten. Nggih. Yen atine sing nanggap karo sing ditanggap iso nyawiji. Ngaten. Wektu niku ora krasa kados dalu punika. Wah, jan hebat-hebat Wah, luar istimewa. biasa. Ya wes, Nggih. aku derep. Derep Yo. Kecemplung juga kan. weh ora lara, Mbak. Derep kecemplung juga. Mugi-mugi sedaya warga lerep. Nggih. Pinaringan panjang yuswa kathah rejeki sehat lan lumintu karaharjan. Allahumma amin. Yo Kang Gareng saniki. Kula nggih parian Pak. Nggih no. Ajak-ajak kok. Lerep ngajak-ajak ke jare Nyi Elisa. Ayo, tanggung jawab. Yang Sumenep Asik. Wis tekan Madura. lewat Geboyo. Oh, aduh kan Mbak Mulat, kowe bedhek ke aku kok. Lah yo ning Sumenep tuh lewat Surabaya bener ini suka buka Google Map ini. Jawa Timur Surabaya lewat itu jembatan Madura kita Sumenep. Gaman nancep, Wah. Apa Gama nancep Nancep jenenge Arif. jenenge Arif. Warga lerep kula nyuwun duit. Bola, garenge ndremis. Allahumma. Nggih, nggih. Ayo saniki nganu. Parian sing apik iki yo, sing pokoke nganggo parian sing mengkudungo sing apik. Nah, ayo no. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Mugi-mugi kang wungon sedalu natas uripe tansah untung lan beruntung. Nah, Iki. amin. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Cakep. Warga lerep pranyata warga kang hebat tansah melestarikan tradisi dan menjaga keutuhan NKRI. Tepuk tangan untuk lerep. Amin. Nggih. Turu mengkurep. Oh, dalange melu. Nggih, melu ngono. Turu mengkurep. Ilere dleweran. Alah jijiki Mas. Mbok yo kok genah ora jijiki. Muga warga lerep tansah manggih ing kamulyan. Amin. Allahumma amin. Niki nganu jatose kula mewakili adi wedok niki Oh, Nduk Dewi. Dewi. Anu sinaune nyinden. Ya, punya Kali Mas Burhan. Oh iya. Kudune dheleke. Heeh. Sinau nyandi senior kal Bu Tarmi. Iya, Bu Tarmi. Mergane ngopo, Kakang? Mergane ngopo? Omongane slendro engko nek nyanyi pelok kok Mas. Kaya suluke mau kae contohe. Iya. Ning ana sing luwih medeni meneh. Apa, Mas? Ya toh. Ya kalau wingi kae tak aturaken jenengan, ya toh. Kejaba larase ilang-ilang-ilang wae ya toh. Nek ngelatih bawa niku ya toh, ora ngepaski ketukan ngene-ngene ya toh, Piye? tapi jambaki rambut. Nah, Oh, kuwi arahe nyang liyane. kuwi sing bahaya ngono kuwi, heeh. Rambut ngendi? Nadyan weladon sarta Kula suli. Senenge banget bisa kumpul. Oh iya, Indomane banyu Pripun Bapak Ibu, salat pripun, Mbak? Ini menika sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Monggo ndang diangkatke. La ilaha illallah. Kok malah oh, Lah jare diangkatke. lagune. Oh. Lah iya saspitone diangkatke kok ya. Monggo. Sekar bisa nyala desa Keturutan sing. Oh yes kok hae. Sing modern wong iramane wis semi rock ngono. Kakanda, Hae. Nduk Oh, Dewi. yes, ngono. Nduk Dewi niki salah satu penggemar Nyi Elisa Orkarus Alaso. Oh. Malam ini persasat kaya kejulukan Ukir Sari Weh. paning samudra. Ayo kersane aku lagi nyaket iki kok nyedak. Eh, caket kalih Nyi Elisa. Ngaling-ngalingi karep. Derek belajar nggih, Kakak, ngono ta, Nduk? Oh iya, Ya, derek belajar nggih Mbak Elisa. Panggil dia AA. Kok AA AA Elisa. Kok AA biasanya cowok. Ora apa-apa iki AA lah ee ning kono. Wis bangga oleh jatah si ee meneh. Heeh, monggo. Sekar desa Gunung desa Jati Raja Dini Odaira Oda Lada Lama. One, two, three, four. Capeng Gunung menika panyuwunan saking pripun Pak Kusmanto sampun pun Iya. aturaken. Tadi aku juga dapat titipan dari Bu Kadus, Bu Care, Bu Ibu-ibu pokoknya mintanya kitir sumilir. Kitir Iya. sumilir. Ya, nanti harus Kang dilakukan. Gareng, Mbak Elisa. Nggih. Niki nggih ugi sampun wonten pamundutan kemalih. Lah, Napa ya. menawi dipun lebetaken wonten ing saklebeting carian. Kok angel banget sih dilebetaken wonten ing salebeteng, Ono lebeting layang. lebet. Ono Lebeting layang, lebet. Nduk. Ono layang. Mm-mm. Ono layang, Nduk. Ono layang dibuka, diwaca, dicelot terus ditilat. Eh, kok kayak Ngitung duwite. Oke. Heeh. Aja didelok duwite. Sing penting itu tuh pas sedulurane. Nggih. Arep dinaik 2000, 5000 bebas ya. Mm-mm. Tak macane sik Mbak Elisa. Tak wacane. Yo. Loh. Piye sih? Tadi kamu bilang apa? Eh? Kamu tadi bilang apa? Iki lho, layange wis ditokke. Iya. Engko tak dilate gen ora kleru. Iya. Lah iki terus layange tak macane sik. Tak wacane. Enyo. Gimana sih? Tak wacane. Lah yo wacanen kok. Ya oke beres. Ditedi. Loh. Loh, sing maca sapa? Eh? Tak wacane. Iya. Lah dite oke nih. Lho lek ngitung aku wae. Oh iya wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nik. Waalaikumsalam. Oh iya. Niki saking Bapak sinten nih? Yulianto. Yulianto. Bapak Yulianto. Kampung Wonosari aja. Nyun, temben Wonten ya. yen ing tawang ana lintang Ya. jeneng gula dolan ning Gendira Loka. Oh. Ampun kesupen dinyanyikke nggih. Wassalamualaikum ki telu ki kok piro dite? Piro? Piro iki moto? Telu. Yo 30 wae. Nah, iki kok tuku kaset VCD aja, Pak. Kon nyetel nggih. 10.000, nggak apa-apa bebas. 30 nyo sing 10 kayak cah cilik. Lah kamu Ya, matur suwun. Walah ya kuwi sing abang ana ya. Sing Sing ungu kayak gini. Mengke Sing diklumpukke, oranye Mbak. kayak kono Kula lan nggih. panjenengan sowan teng mriki menika kan sampun dipun penggalih kalih panitia. Panitia. Nggih, mila saweran dalu punika menika ora ujar ora kaul, nek klumpuk nganti punjul kok sak juta, serahke Karang Taruna. Yo, tenan. Yo, Karang Taruna nggon aku arep gawe seragam. Wih. Tibake kok ya panggah. Monggo macange Yuli Mbok dawuh. Nggih, menika Gimana, mau apa? Minangkani pamundutan kala wau ingkang sampun lumantar paring bedono, Tadi nggih to. kitir sumilir dari ibu-ibu ini penting loh ini juga. Nggih, kitir sumilir niki duet Nyi Elisa kalian Nduk Dewi Tri Astuti. Berdua aja mau ditambahin enggak? Kalih Mbak Cindy, nganu niki siapa? sinten? Siapa? Mbak Cindy. Heeh, Mbak Cindy. Heeh. Elok Oh, ya, berarti Cindy. trio ora duet yo. Yo papat to. Wau Sama kawula lagi, sama kawula lagi. ingkang dereng kula aturaken menika ugi menika saking Pak Yulianto, Kampung Wonosari, wau nyuwun tembang Yen Ning Tawang Ana Lintang, Jenang Gula kalian Dolan Ning Gembira Loka. Oh, wah niki. Kathah panyuwunan ingkang lumebet, mbok menawi mangke wonten ing limbukan dereng saged pun aturaken, mangke saged suka parisuka pun aturaken wonten ing sesi Goro-goro. Nggih. Mbak Mulat lah sekalian yuk. Nggih, monggo Mbak Mulat terus Dinok Cindy. Nah, nggih, monggo. Sumilir. Nanti yang jaipong kita simpan dulu. Iya, simpan. Ya di embu, Di Imbu kok embu. embu, embu. Mumet aku anggere kok bahasamu. Kira. Nggih, niki. Pamundutan Bu Kadus nggih. Iya betul. Bu Kadus, Bu Care, Bu Sopo akeh banget. Bu Kadas ya toh. Eh. Iki kok ngawur to. Kadas iki kepala dasa Wisma. Oh Oh, iya, iya. iya, Om. Heeh. Kadas. Sejatose niki lumantar WhatsApp, lumantar streaming nggih ugi kathah pamundutan. Niki minangkani ingkang sampun paring bedono rumiyin. Ini sekalian saya kirim buat Ki Jumbo Siswanto ini juga menyimak ini. Ki Jumbo Siswanto. Iki dalang Joko Sunarno ugi Ugi pirsani tasih. nggih, Oh, syukur nggih. menika, Bapak. Nggih, sehat-sehat panjang yuswa. Nggih. Kanggo menika yang cange, menika karawan kala wau kadang sepuh kula panjenengan sedaya senior kula lan panjenengan Mas Jati Nugroho, putra saking Pak Joko Edan. Oh, Kula nggih. salam kagem warga lerep sedaya. Lan ugi kala wau nggih sampun paring donga pangestu panjenenganipun guru kula Ki Gunawan Purwoko saking Temanggung. Temanggung. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya ingkang lumantar YouTube ingkang dereng saged pun waos ugi sebataken, nyuwun pangapunten bakenipun sedaya pun dongaaken. Mugi saged tansah rahayu, wilujeng kajunjung derajat kamulyan sak tedhak turunipun. Amin Allahumma. Amin. Monggo kitir sumilir. Monggo. Sriwijaya Larang. Ayo. Spesial untuk warga yang senantiasa bahagia dan sejahtera. Sriwijaya Laras bersama Ki Burhan Soekarno again. Kami pun panjenengan Sistem. Aturaken gunging panuwun. Kitir sumilir saking ibu-ibu menika wau ngersakaken nggih. Nggih. Dewi bisa istirahat dulu. Nggih. Terus pundi menika yang sange? Niki nganu. Mboten kok ateges badhe mameraken sederek kula saking tlatah Ponorogo, Jawa Timur. Ngaten. Ning mbok menawi rawuhipun panten sampun dipun rantos dumateng sedaya warga masyarakat menggah kados menapa to niki minangkani nggih nderek kemawon. Nggih, monggo nyuwun jumenenge Mbak Nada Citra nggih. Oke, iya, nggih. Ini sambil memenuhi permintaan nggih yang sange. Leres leres. Nggih, Kakanda. menika ada yen ing tawang jenang gula, dolan gembira loka sesideman nika menika dereng pun aturaken. Najan to lagune lagu Jawa ning iramanipun digarap jaipongan. Nggih, nek saene skecone nggih to, nek jenang gula niku mangke kranten niku mangke enten bawa pelog barang mangke wonten ing titi laksitaning goro-goro kemawon nggih. Sak menika nyuwun bajing loncat. Nah, Bajing loncat. Loncat. Ini spesialis panjenenganipun Mbak Nada Citra. Oh, ngaten lho nggih. Monggo monggo. Nggih, sumangga Mbak Nada. Nggih, wekdal sasono kula sumanggaaken. Monggo monggo. Ayo kasih spot. Ya, Kasih semangat. spot, Yuk, nggih. yuk, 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 yuk. Nggih. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya mandikan kita kereta tak berkuda beca beca saya. Kaleres menika yang sange, Nggih. menika ugi panyuwunan bajing loncat menika. Saking Menika saking keluarga Agem WMC, Wayang Mania Community. Oh, Nggih, menika saking Ladan Klaten Mas Slamet. Menika WA dumateng kula. Lan ugi saking Cakraningrat. Ayo sing sinden jaipong dideke Mas Gareng kok nggih. Iki lak ngepasi ya to. Ngepasi, Nah nggih. nggih. Pun aturaken Panjenenganipun, sumangga. Langsung mawon menika napa ngangge gowo. Yo, so, so, so. Ya. Anu, sing nyanyi niki nandhake Mbak napa Mbak Wingking? Oh, Mbak Wingking, oh nggih. Mbak Cindy mbok menawi napa Mbak Cindy? Mbak Mulat boleh. Yuk, yuk, Mbak Mulat. Ya. Aja banci melumpat lho ya. Banci. Kuwi apa? Selak keju Mbak Nada. Bajing loncat ke astanan. Aduh. Abdi lepat narosonta Thank you. Bajing loncat ke astana. Lebat, aku lebat, aku sakit, aku sakit. Api, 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 narusan tadi, api ini. Api, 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 narusan tadi, api. Selulul. Bajing loncat, bajing loncat. Luar biasa. Minta tepuk tangannya untuk Dek Nanda, Bapak Ibu. Mbak Nada ki istimewa ya Kang Gareng. Nggih. Kala wau ngendika, Mas, niki saya berangkat dari Surabaya. Ya. Langsung ke Jogja. Langsung ke Semarang, ke Tawang. Ya. Aku ki jane iki nek cara tegelo ya to. Kula arep ngatur ngene, mbok ndompleng Mbak Elisa wae ngopo nek wis ning Yogya, ngoten to. Dhewe wani cepet Mas lewat dalane wong lanang lho. Etol, etol kala wau nggih. Matur suwun sampun kersa karoyo-royo rawuh saking Jawa Timur, Mbak. Nada. Nggih, Nada Citra. Terus pundi nika yang cange? Nggih, menika wonten pamundutan dangdut. Nah, nggih to, minangkani kadang anem dados kala wau kan sedaya para sutresna budaya lan pengamat budaya. Lan kadang sepuh sakniki nyuwun dangdut niki jumenengaken turene jenengan iki beto anak lanang. Oh, anak kula? Nggih. Lah anak lanang jenengan kersane duet kalih Nduk Dewi gitu. Oke. Nggih, samangke. Ayo cah bagus. Nganu, jumeneng cah bagus. Heeh, nggih. Ayo. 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 Azam, Dek Azam. Nggih, sugeng dalu Om Pur. Nggih, sugeng dalu. Wah, aku nganggo bahasa Indonesia kono iso basa runtut nganggo basa Lho lho lho, anake sapa? Oh, alah ngaten. Nggih. Anake ingsun kok. Anak ibu deng ya, Mas ya. Eh? Anak ibu to, Mas? Oh, toh. Anu, Nggih. jenengan anake sapa? Bapak Ibu. Heeh. Ayo. Saiki suarane wis mandan gede, Oh sik semaur anake sapa kok semure bapak ibu. Bapak Ibu. Ya wis ngerti warga Lerep ki kowe iki ora mlethek kok watu. Maksudnya iki Nggih. bapak sapa, ibu sapa? Ibu Dwi Nita Anggraini. Lah bapak Nggih. Widodo. Widodo ki sing endi? Oh, nggih. Niki mbok menawa mboten percaya anak kula ganteng kok ngeten niki, enten sebabe Bapak Ibu. Najan Pak Nelek anake ganteng, tangga kula ganteng-ganteng kok. Anu Mas, maksudnya iki bojoku mbiyen sok batin tanggane ngono lho, ngono. Terus anake tanggane nggih. Mas Azam ini permintaannya apa wau? Lintang Asmoro nggih, Lintang niki Asmoro. sepados duet kalih Mbak Dewi. Nggih, Ah. Mbak Dewi. Nggih, monggo. Pun aturaken nggih, kolaborasi dengan gamelan mungkin bisa. Nggih. Monggo kadang-kadang Sriwijaya Laras. Spesial untuk warga Lerep dan juga seluruh pemirsa channel YouTube-nya Jagoan Neon dan juga yang lain yang menyiarkan malam hari ini. Jadi untuk Bapak Agung Babin Sound Babinnas, System. Ya. Babinsa, dan juga Disengkuyung kalian Agung Sound Ini System. toh, Mas. Streaming. Agung Sound System. Streamingnya nopo Pak Gareng? Ada teman, alhamdulillah. Mas Azam sini. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. Oh, iya. Tiang Bantoro Ratri wong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Sulaksmi. Nggih. Enak semantene. Enake. Enak ning ngojo pengen iki kesuwen. Ning anu Kang Gareng, niki kejawi putrane jenengan nggih sering jenengan dherekaken wonten studio. Nggih, pangestu. Nduk Dewi niku nggih termasuk salah satu waranggono studio Laras Nusantara. Cobi tangleti nggih. Anu leres nggih menika. Nggih, laras. Pun beredar tenggen YouTube niku. Nggih. Sport TV, heeh. Disapa Nduk rencang-rencangin jenengan Laras Nusantara via streaming nika. Nggih, halo Sobat Laras Nusantara. Nggih. I want to miss you. Oh ya, apa? I want to miss you. Malah keporo kapan-kapan gitu. Nggih. Putrane jenengan monggo jenengan dherekake wonten teman. Iya. Oke. Ya, duet sama Nduk Dewi. Siap, siap. Yes. Siap toh Mas nganu coba iki. Mas Azam. Azam. Nggih. Heeh. Yang Jogja. Ning Jogja ning ndi? Ya, di Jogja Enggak, di boleh. Temanggung. Di Temanggung juga boleh. Ya. Ya, Jogja, Temanggung dia tahu cabangnya kan di situ. Aku yo ngerti, aku tenang bae. Nggih. Iya. Gitu, makasih. Iya. Ya. Nggih, menika tasih wonten pamundutan kathah nggih. Nggih. Mbok menawi minangkani setunggal kemalih. Ngaten. Nggih. Kang kalih kangge mulih kirasa. Nggih mulai kirasa wonten slendro Kakanda. Nggih. Monggo. Ingkang slendro menika sing dereng pun aturi menika antawisipun jenang gula tel barang yen ning Tawang anu dolan Gembira Loka. Lha iki ora nek slendro iki. Nggih. Nggih. Ingkang dereng pun aturi menika. Kadang taruna kula niku jenenge Ahmad Nasoha ning ndi ya? Mbok menawa kepengin melu nembang Ahmad Nasoha. Ora dibuka HP-ne ya. Oh, Staf, ngoten. heeh, stafe kula niku lho, heeh, mbok menawa pengin melu nembang. Anu adik kula Heeh. gareng remun. Lah niki nggih rawuh Oh, nggih. Nggih. antaraken budaya. Kadang ki HP-ne cuk ora dicekel. Ajeng kula lanang iki. Tatak. Lho niki bolo. Nggih. Bolo tik bolo klek niki. Mm-mm. Nek kula bolo Mau klek. ki turune pengen duet karo Mbak Elisa kok malah ora tekan kene niki iki. Nek Nggih. tak suarake teng mic ngeten lak ben lek munggah. Menika kalian ugi ngebani wekdal amargi Nggih. sampun yaheten. Nggih. Amargi ingkang mirsani menika Tartantu menika para pengamat budaya lan ugi remen gegujengan, remen lelagon ning ugi perhatosaken babagan panjenenganipun medar pawayangan Lampahan wayangan. Nggih, menika ingkang pun aturaken menapa kagem lagu pamungkas wonten Ibu Adi? Nderek kalih panjenengan niki supados Mbak Kadang Swarawati kemawon. Ngaten nggih. Utawi Mbak Elisa, monggo. Mbak Elisa merdika malih. kemawon. Ngaten nggih. Monggo, Mbak Elisa, pareng jumeneng. Kusuma Wijaya. Wih. Cek cek. Ah. Nggih, Mbak Cek, Elisa. cek, cek. Nah, cek, Ya cek. yang sing Aduh. ono kabele remuni. Nggih. Apa yang mana? Ini yang belum diaturkan. Jeneng tawang, jenang gula, dolan gembira loko, sesi deman. Yang mana? Ya, mana? Monggo. Oke. Jeneng tawang. Oke. Oke, niki sing nem-nem ngersake dangdut mangke goro-goro, Mas. Pokoknya nanti bisa diaturkan full dangdut. Iki kangge mulai ke rasa ingkang laras gamelan. Monggo. Ya, ada yang mau duetin? Lho, malah Bawane. sing ngersake bawa ya. Nggih. Keri mawon. Oke. Nggih. Napa Mbak Elisa ingkang badhe pun aturaken? Permintaan jeneng tawang. Yen ing tawang. Ya. Nggih. Tadi ada yang mau duet jadi enggak? Enggak. Tiange napa keturun mangke ben goleke ben digugahke, Mbak, nggih. Niki jenengan duet kalih Kang Mas Gareng riyin. Oke. Monggo. Bawane sendhik wae nak nu wong eling ngersake. Salatullah salamullahu ya Nabi. Ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ya Sayyidina Muhammad Gong. Nah, cendik ngono wae, Mbak. Oh iya. Wayange religius kok bawane ya Iya, siap. berbau-bau religius. Oke. Monggo, Mbak Elisa, buka celuk monggo. Yening tawang lintang membetus tangan bareng mega ingkang asa dan mas Janji-janji aku eling wong ayu sumedhot rasane ati. Ayo lintang lintang iwi iwi limas tresnaku sundul ati Rasa tresna Yen ing tawang ana lintang wong ayu ora ngono nangis sing ati. Binarong swaraning ati nimas. Sampun yang sange. Nggih, ngaturaken gunging panuwun Mbak Elisa, Kang Mas Gareng, mbok menawi mangke saged sinambetan wonten ing laksitaning goro-goro ngaten nggih. Nggih, niki sedaya Bapak Ibu ingkang rumaket wonten ing pagiyaran, mbok menawi mangke waget dipun terasaken. Ngono ya. Mak, heeh, kowe kudune jagongi ning kene no. Oh, ngono, heeh. Nah, ning kene awake dhewe kan lek ndang nderekake bendarane awake dhewe kok bendoro kudu bendoro kae. Kae iki pamomonging para Pandhawa. Heeh. Sing ning jaba kae padha gawe ontran-ontran, padha gawe regejegan, muga-muga ning jero tetep ayem tentrem ana ing laladhan Indonesia Raya. Ngono ya, Nok. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya wis, ayo Mak, tak derekake. Ayo, ayo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap luyup ing aluyup pindha pesating sumpena.